Budi. Ampun nangis. Ya ampun nangis. Dadah. Talim. Talim. Oh, nangis bon. Apiungan. Ayo gue. Oh, karena pelak pelaku. Yo, iya ngalah sih apa? Iya, ini juga. Terus, sih pada nganggo jalan pintas ketemu adukan gue tapi pasanya aneh. Zaman semana ya? Zaman semana itu jadi. Berarti SD kelas berapa nih jangan? Kelas urung sekolah. Kayaknya kelas lower one. Kelas 6 nih soalnya kelas 6. Jadi apa jenenge? Pondasi di sebelah wetan kan nganggo manjat pun dulu di selain ngoli digan. Ana ngoli digan Mama Dun. Tapi sana matras kan kok? Iso akeh matras. Matrasane tetep. Jenenge Bong Bei kan ngono Mbak Bong Bei. Bong Bei. Bong Bei. Bong Bei ya. Anu kok dia pada meninggal? Heeh. Anggur meninggal itu kebakar, ikut jembatan, kan baru waktunya kayak ngono satu loh maksudnya lah, karena dia lalu luapin, iya nah, dan konsing sakit juga nanti bakar dibakar, baik, baru gue de kendang nak apa orang gue nih, ya orang awu nih, awu nih tarah, tarah awu nih, betul banget jadi nangan jadi misah ya awu nih beda karo awu nih apa kayu bakar ayo sel karo kuwi misah jare. Mungkin jare beda iku ngono. Di sini awune kok teleponan buci apa ya? Iya, misalnya. Ya kayak kayak awak dari hari. Iya. Kayak kendil. Iya. Kendil. Dan semua otok paling ya. Paling mantan awune sithik. Ora ape ora ibu. Ora ape ora. Kayane kendil. Ya nasi ke RID ya. Kok gawa kali. Gawa banyu. Lah kuwi awune disimpen nggih yo. Iya bener. Jadi kalau kena anu segar apa nggih. Mungkin jadi kaya anu apa jenenge awune iki disimpen. Yo kaya jimat iki kok. Semacam kaya benda ya kaya hari-hari iki lho disimpen iki lho ora dibuang. Ora dibuang. Wong nang film tau iki. Anggur no film kan kala kono. Aku dikene. Lagi ngendong. Titip apa ya? Apa titip? Iya lah iya jangan. Kayak si balita orang tahu rendang-rendang aku. Iya. Asal tuh. Jadi dia nak tahu nih. Hebat banget tuh. Jadi masa sendiri anak tahu nih derek. Sendiri orang kita orang kita. Nah, iya, kan celaka tidak rebuk. Terus ngomong biungku. Mak, kok nyong tilik ojan, nyong sing nyopiri pengandaran. Sin. Oh, ojan sing nang ndi? Kulo kan tabrak kudu iku, tabrakan. Ya ora tabrak priwir, pokoke wano balapan modele turu. Oh, saking banter turu. Jadi yo orang kok bernyekel rem, remnya ngai tangan, itek iki ya, jantung, tirose, mencari bocor mawon cirae, untuk ketiye bay orang, rin Yamaha, nih, lo Yamaha super telak, pala pengaruh kristal, karo anak kepak bari itu, kidul apatan, menang, gal. Lebih kiri kan kita dingin ya. Gaya itu nore ninggal. Terus kari bocor nih sana ki. Lara apa kemarin? Gaya meriang. Besi kian anak kesini ngambilin kono.
Nggih, anak sing kembar ya. Itu adene sing kembar, sing tepupu. Sing tepupu nang tunggal. Iya, sing tepupu nang kowe. Tepupu nang sapa? Nang peting nggih. Bareng lah. Orang ana topike nang per. Plastik telu. Oh, kowe. Loro sing iki anak tok iki sing iki ora. Ya sing ora. Sing ora ya kan ngisor kresek kae nang moko. Ayo wae.